Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur tansah kunjuk wonten ngarso Gusti Kang Maha Kuwasa. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kita hormatan, kalau dengan siang piniji kita sedaya tasih pinaringan rahmat bagas waras, rahmat kesehatan sarta rahmat kesempatan sehingga tasih saged makempal manunggal nuhoni dawuh. Jadi peningkatan kehormatan Bapak Sularto sekalian Ibu Siti Roh Minarti ingkang mapan wonten katentreman sadakan kidul RT 3 RW sekawan Desa Karanglu Kecamatan Tawang Mau Kabupaten Karanganyar tentram Provinsi Jawa Tengah. Panjenengan sekalian kasuhun rawuh, kasuhun paring donga berkah pangestu kagem pengantin sarimbit danipun Bagus Tito Rizki Salam Al Aziz ingkang sampun kabareng Sembodo Mahardyo Siwi Roro Ayu Yeni Dian Pratiwi Atmojo Putri sang janipun ingkang kinurmatan Bapak Iswanto sekarang Ibu Sutini ingkang pidalem tebih saking katentreman Tambak Watu Sidorejo Karangjati Ngawi Provinsi Jawa Timur. Kanthi pangajap nyuwun donga berkah pangestu sagung para rawuh mugi lampahing bebrayan agung pengantin sarimbit tansah manggih rahayu wilujeng tine beno saking panggoda rencana dadosa pengantin ingkang bahagia mulya dadosa pengantin ingkang ayem tentrem tresno lan tresnani lan mugi sageta hatut runtut kados dene rengganging kula kumujo ring kulut amin Allahumma amin. Siang biniji merasuan ngabiaran toro tini balam dan menikah kinormatan Bopo Sularto sekali Ibu Siti Roh Minarti suanipun kadang-kadang pametri budoyo saking paguyupan campur sari ringkes dinengeran Velonia ingkang dipun pandegani kadang kaula anem Dimas Bagus Aditya Bahrudin suan keparang hangandi Tri Widowati pitepengan tukal mboko sawijin dari sowan kadang Widowati angka tunggal Nimas Ayu Andi Safitri nyaket mriki kasumbul danipun Nimas Ayu Lia Velonia jangkeping Widowati angka 3 danipun Nimas Ayu Virgita Chandra sowanipun kadang-kadang campur sari Velonia ingkang bijil saking laladan pelas Bandar Dawung Nawang Mangu. Siang biniji kebareng sinung kuyung saking kadang-kadang Pandoyo Group kebareng atur panglipur kinaryo cagal enggak jampining saya buatan kata lumpen mbok biling mangke anggenipun kadang-kadang atur akan tetembangan panglipur kirang nuju prono lan ugi wonten ngadhe ngatur nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun ing wasana sinambi lelenggan kanthi sekeca sinambi paring donga ganggo-ganggo triganggo turuga mendak kala sirna hayu hayu rahayu pengantin sarimbit rahayu ingkang hamengku gati rahayu sagung para rawuh nuwun nuwun matur sembah nuwun. Oh,
mripat ngantuk. Iku tambane apa? Alah-alah gethuk. Asale saka telo. Ayen ora metuk. Atiku dadi kelo. Aja ngono. Kan wilujeng siang wilujeng lenggan kan timar dumarti kare penggalih rawuhipun bapak ibu tamu dengan ingkang kinurmatan sami nika sowan kadang-kadang campur sari Velonia hanyarengi menika adicara foto pangeston kalian pengantin sarimbit bergoto ingkang angka setunggal nggih kala wau saking para-para lembaga desa Karanglo monggo sami nika sowan kadang kawula Mbak Gita Virgita Chandra, Chandra Virgita, Virgita Chandra, Velonia. Chandra, Chandra, Chandra Karenio. Siang nih mas. Nih ujeng siang kang mas. Penyanyi awan nih. Kowe manggono tengah tadi kan. Anu. Ora kok cerewet. Kowe awakmu cilik manggon tengah. Iya toh. Tadi mumpung iki ditenggani karo penyanyi pun Pak Dedarsono kok gen diruwat. Kok diruwat toh mas? Sik cilik tengah sing bunder-bunder pinggir. Kuin pertandake yen makmur tentrem uripe dite obong. Dadi jenengan mboten makmur. Nah aku masalah kemakmuran ki gampang. Gampang piye? Wis ngalap berkah ngono wae, masalah makmur. Sing penting ora obesitas lan ora marai penyakit. Iye maksude. Mung siji Mas Ombong. Wonten dawuh. Kula pitados wonten sae teng gending nggih mumpuni. Lha sumpama ki sanggulan ngono tak kira bergas. Tur yo ketok leh temonjo cah loro iki. Lah iya to. Lengene. Makasih lho Mas. Sama-sama. Lewatmu ngendi? Sama-sama, Dek. Lewatmu ngendi? Lewatmu ngendi? Lewatku kongan bablas kulon lapangan Karanglo terus mangitan. Iya. Ngapain? Tak cegat engko Mas. Derek tetembangan ngambil larasipun pelok nenem. Kok ngampil to? Kayong susah ngampil. Wayu. Lah ngampil lho Mas. Ya. Dadi kudu mbalekke. Ya nggih, ya, nyun ngapunten. Mangke mangke nyun nggih Pak menika kepala BRI. Nggih. Yen ing tawang yen ing tawang ana Batman ki rumang sampe. Lah Batman mabur kok. Kayak duduk Batman. Lho Mas. Codot. Oh codot. Ana lintang. Mas MC. Cahayu. Aku ngenteni. Marang mega ing angkasa suntakon war tani Are
janji-janji ku eling sumadot re sing tias ingsun. Biasane bawang yen ana tamu ngejak salaman ki dadi lali. Daya ingate kuat soalnya. Lha iya to. Ora cah. Nimas ingsun marasapa Celna to, Mas. Aja mbok goceki. Ha sing dikrenteki kowe kok lho. Eh, kowe duwe ali-ali apa ora? Halo. Yen nganggo ali-ali, ali-alimu disimpen sik. Pun kula simpen. Biasanya salaman susui karo diplurut simpen apa kadol isin senan bumi langit tangis ing tiang nganggo ali-ali ngopo iki tak copot tak titipne Mas. Oh kok titipke gaden ning toko Mas ngono lho. Ora ketak iki aman. Ketak iki disilih karo bojone dingge totoan pas anu kae pilihan kepala desa. Lanjut. Oh, enggak nggih kenapa niki Mas